Iki ulane akeh lho nek do metu baru den, Dek.
sediluk tak wae. Heeh, syarat ae ya, Son. Minangka syarat nggih Pak Karjan nggih. Alhamdulillah mugi-mugi rezekine kaya udan setok mak bres kaya ngono kemang ya. Iya, Rom. Rezekine. Rezekine. Ning dicukupna semono wae le udan. Heeh, saake awak dhewe nek dadi bubur. Nggih ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waduh, minta tolong disorot ke penonton, waduh. Iya dong. Tak weruh, waduh. Masih banyak. Rame sangat. Saya mangga mau dados setunggal nggih. Wonten dalemipun Pak Karjan. Nggih, Bu Sabuk Tin. Solihatin, matur sembah nuwun. Sampun kersane Bali Wahyu manggala kanggo acara seneng-seneng adikku, Dek Majid. Dek Majid, ngapa wis bubuk ya? Pun bubuk Dek Majid, Bu. Wis dalu kok Nggih, Pak Dereng. Walah halo Dek Majid iki apa Oh iya, yang lewat tadi. Kira sudah tidur, soalnya sudah jam malam. Kan mumpung streaming besok dilihat streamingnya lagi kan bisa. lihat. Pokoknya dongane ora kendet kanggo adikku Majid sing dihitan mugi-mugi tambah pinter. Amin. Tambah soleh ampun batel dawe Bapak Ibu. Muga-muga sukses kados wong tuane kekalih saya sukses saya luwah-luweh. Amin. Pak Karjan sak keluarga muga-muga panjang umur, Nggih. rezekine berkah lan barokah sehat seger waras. Amin. Amin Allahumma. Amin amin. Biasanya ndongakno iki ana wajibe kok. Urung iki ngedel diwajibi Pak Karjan iki. Nggih ngono cocok ya. Nggih ibu-ibu wonten ngajeng sugeng dalu sedaya. Ampun ngantuk nggih Bu. Diempet le ngantuk. Kan nunggoni ketoprake nganti rampung nganti purna. Nggih. Saking giling jenon nggih sugeng dalu Sugeng mbano. dalu. Dulur-dulur saking Perdopo Kukulan. Ya. Dangdute urung mulai malah wis toyak eneh ning mburi. Lho, bocil kok kaya ngono ki piye to? Jangan merusak kabel ya adik-adik. Orang diajing, orang dices kok malah wis ngene to. Sampun gudak-gudakan. Aku seru kok kene iku mang wis diceketem kancane. Iya. Sing alus ya Mas ya. Niki mboten acara desa nggih Mas, niki acarane sing duwe gawe Pak Karjan. Tulung hormati yang punya hajat. Nggih, cilik-cilik kok so. Mbak Arum bilang ini loh didengerin Mbak Arum ini loh ya. Mbak Harum didengerin dong. Enggak tak kasih hiburan ya tesih ngono. Mau aku. Aku gak gelem joget nek ijeh do ngono. Nggih, wonten apa nggih. Ula mang apa kowe nyanyi ula barang? Ulane jebule dicekeli dhewe-dhewe Ulane. karo kanyepun ya Allah Gusti mangkep. Mengkerep. Nggih, sampun nggih. Sudah? Saged dilanjut. Hati-hati nek kejeblok lho nang awas nek kejeblok nang wis. Nggih pun ya diaturi tembang-tembang. Ya. Kanggo miyak suasana kanggo tombo ngantuk. Male. Nggih, wonten podang kuning. Mas, sunane Mbah No. Nggih. Iya. Nganu alusan sik ben tidak mengundang Mengundang sesuati. kekerasan. Sesuati. Iya sesuatu. Mangga Mas Ari. Ara tengok-tengok Ara. Kukut. Mau. Podang kuning pon langgam ke rumiyin. Sinaringan Wahyu manggala kasung WM audio. Ngaturi sesepuh wonten dusun. Sido mulya, Jekses mulya. Nggih. Kang mirsani streaming sedaya mawon sugeng dalu. Esuk awan nengo amawis ora kerasa keluyuran aku goleki sing tak sayang moben meterangganku goleki
yen si podang anduket ati kepranan atiku saya tak serangani senabikan saking giling jenon nggih. Disangoni. Rada erek ya disangoni. Kamu iso miliki putune. Mergo wonten Gunung Wungkal iki ya iso diitung ya In ya. Nggih, jarang banget. Jarang banget. Matur sembah nuwun tak dongake muga-muga panjang umur. Amin. Berkah rezekine awet tuwa. Nggih, sehat terus ya, Mbak. Nggih wonten podang ing sampun nggih. Nggih. Pak Toyo lagune apa Pak? Tirai Cinta. Tirai Cintamu. Iya, tulisannya Tirai Cintamu. Iku apa lagu iku sing piye? Tirai Cintamu. Ya wis ngekonfirmasi melih kali Pak Nggih. Toyo, mergo mau ya sudah dapat permintaan dari kanca-kanca yang request. Ya. Adikku yang jauh sana Dek yang Tama. lagi streaming nyuwun wonten Sayang Jawa. Jawa. Monggo-monggo Pak Tarzan iki ngersake tembang menapa lho Pak? Ampun sanggo uang-uangnya pun kakean. Pak. Uangin jenengan pun kakean kloe wangi nyangga, Pak. Kula wangi mawon. Buktin Bu Solikatin. Ngersake tembang apa Dek iki Dek Majid minta lagu apa sama Mbak Rom? Numpak Mbak Rom kok jare. Kan numpak kuwe to. Dek sore numpak gajah kok ngarep kono Iya, kok. kok ngarep kono ya, Rom ya. Gajah lho disawer mosok aku ora. Heeh, mosok sing ayu niki ora disawer. Ditunggu wae ngono nggih. Nggih. Iki lagunya apa? Ada Sayang Jawa sama Tak Butuh Cinta X Malam Terakhir. Walah kok langsung ojing oi ngono. Baru itu yang masuk. Apa Aku? ini? Iya. Kamu langsung apa nafas dulu? Nafas joket mau aku. Aku iki mau ngenteni apa?
Kayak Pak Jan ki lho rumah sakit Iya, apa? mak aku yang ngenteni Pak Wah, Jan. aku yo sering nang dadar ya wis metu kabeh wis tak maaf. Masa BS disawer kene ora ya Rom ya? Ngono ya. Iya. Apa aku kudu malih dadi ndi? Ya monggo sayang Jawa Mas, langsung Iya, mawon. langsung ae, Mas. Tak kirim berat nang Jakarta kono ya. Jakarta. Kebuka rezekine akeh ya. Amin. Kula tenggo permintaan dari ibu-ibu juga, mungkin pemudane ndi ki jetis. Jetis. Hadir. Monggo Mas. Bapake sing wonten pojokan ngisake tembang mboten. Monggo. Masing-masing iki aja gelut wae ya. Yuk, monggo. Damai wes. Sayang Jawa. Sayang, apa kabar? Lama sudah kita tak berjumpa. Ku harap kau baik selalu, bahagia dirimu walau kau jauh di sana. Ku tahu kau merindukan aku seperti aku merindumu. Yang wes tapi pasti
Mengapa engkau datang lagi air? Aku udah jadi mermaid loh. Mbah, napa wonten apa mau imbahi neh, Mbah? Nyuwun lagu napa melih, Mbah? Napa sambel kemangi? Kangen dia awak. Sambelnya sambel entek mangok. Aku lah gak uman sambel lho, Rom. Nggih diaturi. Nggih jenengan imbahi, Mbah. Walah kok ngene cah saya terus Mbah Mogol. Mbak Mogol panggonku werdebok kok, Mbak. Apa lele aku angger omongan kok mik kudu mok jaluk iki jane aku untuk mergawe ta ora lele. Aku mau jalan apa muga dak dicas Nek saurunge muga dak dicas sing full 100% aku bisa gregeten aku. Sing di Sing ijo. Lho ndek awan iki kok bengi ya iki kok boros men dadi. Oke, monggo diatur wonten sambel kemangi Mas, Mbak No aturi Mas. Kene ben seneng atine. Yo, nyanyi sambele. Waduh, yo lagu lawas pol.
kemarin tak sambil namanya engko tak dari cek iki lho digedulit nang ndak kemang ya indah. Heeh, aman dah. Matur suwun ibu itu kang Suka masak. Anggone ngopeni awak dhewe luwah-luweh ya. Luweh banget jajane ya luwah-luweh. Kowe wis mulai digawani kaya ngono. Gedang sing sak Gedang tundun sing sak dicandal. tundun dicandal mang. Mengko mok gawa. Engko tak go mulih. Alhamdulillah Goleh-oleh. rezeki didum-dumna sak nganu tangga-tangga. Sak desaku siji-siji. Ayo Mas Aris, ayo bantu saya tolong ya. Mas Edi, no. Manusia yang miskin, yang kaya. Mas, betul. Nggih, leres niku Nggih, Pak Pak. Toyo nggih. Mengapa manusia? Nggih, Leres Pak, sanjang lho. Lah sing pundi? Lah sing pundi nek diracina nggih? Oh nggih, dipereng Pak nganu iki Pak Toyo iki. Monggo aturi Mas Aris. Kok tak bagi 7.000. Aku kuwi eling Mas Haris gawene karaoke. Ngono? Iya, nek pas live TikTok ngono ku lho. Lane pikir aku langsung iki mesti iso. Ya kebongkar rahasiane. Coba dieling-eling pakai lagu lawas banget ya. Mas Ari oke, Mas Ari? Atau tak Tuker. Tuker X. apa tak nganu nyisak lagu Mas Ari? Terakhir ae. Terakhir. Ya, bakdo niki nggih Pak Toyo nggih soalnya bar iki ora ana lagune. Lah piye terakhir? Iya, soalnya bari kita ya terakhir aron. Mbuh yo In, sik tak ndelok jamku Delok sik jam ya. sik yo nimbale 5 jam iki Soalnya jamku karo jame wong-wong iki dhewe iki. Jamem kecepetenan. Iya, monggo. Iya, wis dungokno Mas, tapi waktu setengah jam biasanya musik ya ini ya. Rom, kesuwen Jaga. setengah jam tok lagu pirang-pirang wes. Karo ngenteni Pak Jan karo Bu Tin menawa peka ngono lho iki. Ketok iya demam kok, Rom. Lho, sapa ngerti. Malah pun mlebet. Ya miskin. Iya. Nah, Betul sekali Mas Ari. Iya, bar iki wis gak apa. Ayo. Aku tak butuh cinta malam terakhir. X no ya. Monggo. Spesial siapa Mang? Davien. Mbak Lupa namanya Fernanda. Ya, oke. Monggo nyanyi ya, Cus. Yuk. Aku tak butuh cinta. Kowe men. Iku lo Darso. Ayo Dar. Ayo Dar. Iki ae lah. Ya. Zaman sekarang tak butuh cinta ya Mas ya. Butuhe uang. Uang. Dan uang. Ayo. Oh, apa yang
turu nang Mbak Fernanda Celuan. Iya, saking Celuak, mirsani streaming apa langsung? Streaming. Ya saking dalu, Mbak menawa mirsani ini sak keluarga ngumpul tadi siji mau ruang tamu. Iki mah Pak Gun ya dugi mriki lho, Walah nggih Pak Gun. Sak rombongane saking dalu Mbak menawa ngersake tembang kula tenggel lho, Pak. Nggih, Pak, monggo, Pak. Kita longgar banget. Banget. Ya, adik cantik emang makasih Iku adik Macet, Dek. Nggih, Bu. Adik apa? Nggih, laras nggih. Adik Laras. Macet. Nek kakaknya Cantik udah sekali. tinggi. Iya. Yuk lanjut. Yuk. Gimana Mas Aris sudah ready atau Mengapa? di dunia Manusia. wis sak dadine, Bro. Heeh, Mas. Engko nek lali ya lebokno sisa-sisa cinta ta apa ngono gak bisa. Kayak aku biasanya lali ngono lho. Ya gak apa-apa. Wis. Oh enggak ya, ada Saiki nek rayu cinta. nek ana lagu aneh-aneh ana besbok aman. Iya, dia iki asline Pranata Cara iki. Oh, nyamar dadi tukang kendang. Kan mergane iki sasi apa gak ono mantenan ta. Oh alah. Heeh, mulane awake rada lemu nek digone beskap kan ketok wedi ngono. Dadine ngantene nganti wedi nganti minggir-minggir ngene. Kowe nek ngono. Tenang, gak modoni aku takon ana. Nganggo mike Mas Adi ya, Mas ya. Iya, pakai mikmu sendiri juga boleh. Kira-kira canda apa ora mike Mas? Mbah. Gak tahu lho. Sundari. Yo, ya gak apa-apa. Pak Toyo iki sabar menanti kok Mas Hari. Karena lagunya sangat terpendem sekali ya, lagu Lemu Awas Pol. Ya apa jenenge ya? Lagu iki sok-sok ana sing FYP ana sing ora. Heeh, delalah iki gak FYP. Gak pati yo. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Sesuai caranya Pak, apa diganti Pak Toyo? Kita wis aman Juwer ya, iki, Pak. aman-aman. Aman. Juwer iki, wis. Yo. Bisa iki aku. Ayo dong. Doa dulu. Bila kau marah Orang dikai mic lho, Tro, emang gak takon nganggo mic mah, Tro. bumi pun turun. Iku wae. Mah ora nganggo, mah improve gak ngono. Wes, mic-e wes. Oke. Tak tanya Mas. Bila iso. Ya wes Mas Edi wae. Monggo ya. Memang kok no. Ngono memang muni no. Ya yo, gak Tro iku trae. Mati nek.
mboten sah. Manjuk ambung ae ngono. Ya ampun. Pak Layang kok suwi. Pak Gun ora mbak rombo